Lampu-lampu Merkuri isih madangi dalan jemek, bubar digrujuk udan sewengi. Bebarengan karo wong-wong mulih saka langgar, Sarni metu saka omah kontrakane sing prasaja. Rambut dawane mung dikuncir angger ora murat maret. Nyangkeng tas kresek lan dompet kulit kelir ireng. Sing dituju pasar etan omah kontrakane. Sejatine iki wis rada kawanen. Padatan oleh menyang pasar watoro jam telu. Mlebu pasar sing dituju bakul beras. Bakul beras sing gasi oleh adol mung ana loro. Ngarep pasar lan mburi cedhak dalan metu. Sing dituju sing sisih mburi. Ancase mengko kejaba tuku beras, uga tuku tepung lan endhog. Mengko nek bisa tuku rokok patang slop. Ora kaya padatan. Dino iki atine rada neratap bareng weruh palange pasar. Maca ukara pasar Sidomulyo. Malih kumesar atine. Kaya bakalan ana kedadian nyolowati. Sidomulyo. Jarwane rak bakalan mulya. Kaya pangajape sak lawase iki. Uripe sing saya suwe tansaya abot disanggan. Marai Sarni tansah mikir. Kepriye murih uripe bisa kaangkat dadi mulya. Sarni kelingan oleh caturan karo kancane lawas sing lagi wae petukan telung sasi kepungkur. Rene arane. Kanca nalika sekolah SMP ing desane mbiyen. Rene sing jaman SMP oleh parapan Rene kucing. Mergo ana garis jelarit ing cedhak lambene sing malih katon kaya kumise kucing. Sarni ora pati genah keneng apa ana garis kuwi. Embuh mergo bekas jahitan apa piye. Ning Sarni mung krungu kabar menawa iku pancen bekas jahitan nalika cilikane mbiyen. Sarni ora wani miterang langsung menyang Rene. Samar nek kesenggol atine. Sing marai ram ya kuwi kahanane Rene nalika kepethuk maneh. Rene sing nalika SMP mbiyen kaluka minangka bocah sing ora open. Lambine mangkak ge ora nate seltikan. Sepatune sing kerep jebol. Arang duwe buku kejaba buku tulis. Wis ta pokoke nek kahanan ekonomi mono isih luwih apik Sarni tinimbang Rene. Wong tuane Rene kuwi pegatan nalika Rene isih cilik. Rene urip karo simbahe sing mung buruh tani. Bisa sekolah nganti SMA wis kalebu bekjo. Mergo saka pambiyantune juragane simbahe. Dene Sarni luwih becik mergo bapake sawijining guru sing uga duwe sawah. Panguripane nalika jaman sekolah isih luwih apik tinimbang Rene. Kahanane saiki malik grimbyang. Sarni sing ditinggal lunga dening bojone sing katut wong wadon liya malih ana sangisore Rene sing macak kaya nyonya-nyonya sugi. Ditinggal wong lanang ki aja nglokro. Kowe kudune bisa mandiri. Aja gumantung marang bojomu.
wong lanang kira bisa dipercaya. Kene ndak rewangi ceker-ceker. Kandane Rini sawijining awan nalika mampir ana warunge Sarni sing manggon ana ngarep omah. Lah iya. Aku kira yo lagi ceker-ceker to. Jawab Sarni karo ngladekake kopi marang sawijining pawongan lanang sing lagi andhok. Nuli ngulungake teh anget tawa marang Rini. Oh alah Sar, kik sepiro olehmu saka marung ngene iki. Apa bisa cukup kanggo gandolan anakmu loro? Warungmu mung cilik ngene. Kik dodolanmu rapati akeh. Rini sajak ngece. Sarni mung mesem. Pancen kasunyatane mangkono. Arep tinggul loro ati yo percuma. Dicecamah liyan yo ditompo wae. Piro-piro tak tampani. Sing wigati aku obah. Ora pasrah. Anak isih cilik-cilik butuh ragat. Lumaku walon-alon wae, wong yo aku ora duwe keterampilan liya. Jawab Sarni ayem. Rini nyuruput teh sedidik, nuli moro nyedak Sarni sing ana ing swali imejo. Nek kowe gelem, aku sago mbiyantu. Ning yo rada rekoso sedidik, nanging ngejo samar. Ora bakal mbutuhake wektu suwe. Mengko kowe bakalan entuk asil sing luwih akeh saka warung iki. Pangajak Rini. Emoh aku nek kono adol awak. Sarni nulak kelingan kasus sing akeh kepacak ana ing surat kabar. Pawongan lugu sing ancase golek duit malah dicegurne menyang pelanyahan. Hus, ora. Kowe kok ala tenan lehmu mikir ngenani aku. Rini mencereng. Aku ya moh nek kon sobo dukun, murih warungku laris. Durung mesti nek kelakon. Sarni mbacutake kuatire. Ora. Ora kaya ngono. Kosek to mulane. Rungokne olehku kondo. Kowe iki munggel kandhane wong wae. Rini gregeten. Oleh caturan karo Rini dina kuwi marai Sarni angel turu. Arep ora dipikir kok marai kepengin. Dipikir kok malah nyolowadi. Sarni nyawang anake cilik sing turu ing sandinge. Mbak Yune ana desa melu wong tuane. Mula ing kutha iki Sarni mung karo anake cilik. Bocah iki karepe pengen mulih menyang omahe wong tuane Sarni kumpul karo Mbak Yune. Neng wegah pisah karo ibune. Kuwi sing marai Sarni mumet. Nek bali menyang omahe wong tuane marai saya abot sanggane wong tuwa. Dene nek panggah kaya ngene, Sarni dhewe uga rumangsa kangen marang anake wadon kuwi. Lan dina iki dina sing pungkasan kanggone Sarni nglakoni bab iki. Ing setengah grimis tipis riwis-riwis, mega sing nutupi jelarite wulan tanggal siji, lawan atin ratap, Sarni mlebu pasar sing wiwit rame. Miyai pawongan sing padha ibut golek butuwe. Ngliwati los klambi-klambi sing isih akeh, sing tutupan papan.
nuju les buah sing gedange lagi ditoto bakule tarik-tarik sak dawane los. Ngliwati los iwak sing dirubung pawungan kang antri tuku iwak loh utawa pitik. Jujuk iyo sembako ing sisih mburi. Kiyo sing adol rena-rena kabutuhan kaya beras, gula, lan sapi turute. Ono nek wong limo sing lagi antri diladeni, enem karo Sarni. Sarni mandengi beras ing kotak-kotak ing ngarep. Tangane ngremesi beras sing ono ngarepe genti-genten kotak siji lan sijine. Bandengake beras endi sing luwih apik, alus, lan wangi. Ono 6 kotak. Sarni milih sing kotak tengah dhuwur. Kondo marang bakule tuku 15 kilo. Ora gage diladeni mergo pancen mung wong siji sing ladeni. Ge ana sawijining pawongan sing sajake kulaan, rena-rena belanjane. Marai sing ladeni rada mumet. Sing padha antri wis padha maklum. Sabar ngenteni pancen kahanane isih esuk. Beda karo Sarni sing rumangsa ora jenak. Kumudu nyrengeni pawongan loro sing sajak ora barbar oleh itung-itungan belanjane. Angkai Sarni bubar belanja mengko bakal enggal mulih lan toto-toto. Dino iki uga Sarni bakal mulih menyang omahe wong tuane. Siji mboko siji sing antri oleh butuhe. Gilirane Sarni sing diladeni. Kaya rancangane mang sing dituku kejaba beras lan endhog uga rokok patang slop. Nalika Sarni ngetokake dhuwit saka dompet, ana pawungan loro sing mara nyedhak. Kawitane Sarni mung ngira nek kuwi uga pawungan sing arep blanja. Ning kok sajak nyolowadi. Sarni gegem dompete kenceng. Ngetokne dhuwit alon-alon nuli dielungake menyang bakule. Praupane bakule dhewe kok uga sajak nyolowadi. Mripate ndeleng pawongan loro lanang wadon sing ana kiwa tengen Sarni. Dadane Sarni kaya digedor-gedor. Pawongan iki nek dudu rampok bisa uga. Ngapunten Bu Sarni, saged wawan rembak sekedhap. Takone sing wadon. Pawongan ayu lencir potongan rambut cendak. Sarni nyawang pawongan kuwi. Ora nate kenal ning kok ya bisa weruh jenenge. Kula repot niki, Mbak. Lagi blonjo. Gregapan Sarni oleh wangsulan. Ing batin ngarep-arep. Muga-muga pawongan iki mung seles sing arep tawa barang wae. Dudu liyane sing diweteni. Nanging Bu Sarni kedah manut. Kandane pawongan wadon maneh. Sarni kober nyawang bakul sing masrahake dhuwit saka Sarni menyang pawongan lanang sing ana sisih tengene. Atine saya kroncalan. Lintune mawon, Mbak. Kula repot. Sarni njerantal mlayu nganti belanjane arep ditinggal. Ning durung kober mlayu, tangan kiwa wis dicekel dening wong wadon rambut cendak. Ora usah mlayu, Bu Sarni. Mundak unangan wong akeh. Becik manut wae. Mlaku alon tanpa kadenangan liyan. Karben ora rame. Bu Sarni bisa njelasake menyang kantor polisi. Murih terang perkarane. Pangajake wong wadon kuwi. Kula mboten ngertos. Saestu
kula mboten ngertos. Sarni nyuwara rada seru marai pawongan sakupenge malih nyawang. Ana sawijining pawongan sing nyedhaki pawongan lanang barengane wong wadon sing nyekti Sarni. Diterangne banjur pawongan sing takon mau mantuk-mantuk njur mundur. Sing liyane klesak-klesik. Mulane melu nyang kantor, mengko diterangke neng kono. Kowe wis ora bisa selak maneh. Burini wis bloko. Kondo sapa wae sing melu klebu kowe. Kandane pawongan wadon. Balungane Sarni kaya dilolosi krungu jenenge Rini disebut. Wis genah perkarane apa? Bab sing pirang-pirang dina iki dadi pikiran. Dibetne dalan murih kasil lolos lan bali mulih menyang omahe wong tuwa ngilangne jejak. Ancase nek wis kasil nebus bebatene bakalan melayu sing adoh nek wedi konangan ana omahe wong tuane. Ning saiki aja wae melayu. Awake Sarni wis ora kuat ngampah bareng meruh sapa sejatine pawongan sing nyaketi ana pasar iki. Pasar sing maune rame bab dol tinuku sakala kaya disirep. Sing keprungu mung klesak-klesik ditambahi sawetara pawongan sing misuwi Sarni nadyan ora akeh. Sajake akeh sing welas ndeleng Sarni sing pawakane kuru dhuwur kanthi klambi daster sing katon rusuh lan semplah ing sawetara panggonan. Pikirane Sarni munyer kelingan anake sing saiki wis ana omahe wong tuane. Mergo rong dina kepungkur wis diolehake karepen nek mengko mlayu ora kangelan. Dhuwit sing didelikake ana jero kantongan sing dilebokake gelang sing putih sing angkae mengko digawa mulih ditutupi sawetara sandang lan sembako oleh tuku dina iki. Ah, getun mesti manggon ana mburi. Arep digetuni barang wis kelakon. Masya digetuni ora bakal bali kala mula. Umpama gelem sabar, ora grusa-grusu, ora anger kandhane pawongan liya diturut. Nadyan pawongan kuwi biyen ate ditepungi. Uwawane jaman sing biyen saja apik, durung mesti saiki uga apik. Bisa uga malah njlomprongake menyang jurang kanestan marai wirang sedalan-dalan. Kudune Sarni puguh ora gelem nglakoni tumindak ala sing ditawakake dening Rini. Genah gandakake dhuwit tanpa nyambut gawe kuwi mokal. Ning setan sing ukarane luwih nunjem nembus dadane Sarni sing direken. Dhuwit 500.000 karo ben dadi 1,5 juta kuwi mbutuhake wektu ora sedhelut kanggone pawongan sing ora sabaran. Sarni tuku dhuwit palsu 1,5 juta kanthi dhuwit 500.000. Dinggo blanja ing telung pasar sakiwa tengene panggone ngontrak. Mbok menawa ya iki lupute. Mula gampang dititeni. Ning nadyan olehe mara menyang pasar sing adoh, nek pancen barang ala mesti bakal konangan. Pitutur apik saka ibune iki sing wis kabusak dening Sarni nalika kemecer karo dhuwit akeh. Barengi srengenge mletek, kahanan malih padang. Ning atine Sarni kaya dene lampu-lampu merkuri sing wiwit mati siji mboko siji. Lampu sing maune madangi saiki malih peteng.
persis kaya sarni sing maune dadi dalan padange anak-anake. Saiki kudu nampa kasunyatan ngadepi buwi.